Om Ilahing Om Ilahing awit nomastu purama sidhem awit nomastu purama sidhem silat mriyang jagat ngarana sirang tandha kawisesaning bisana sono sinawung langening kula wis tumaksih lestandum labang Buddha jinandra putra kadirata tulatulat paling rabding parabdya winisuda paranang neskara pinarti tambang laluta mangyawa tekap usananing gupita tau ngrenggeng perlambang matumpa-tumpa marma panggunggung samawing kata sudabyar tempat dining wayang murwa purwakaning kandha narik mudeng basa denggung gunung musarasa Nilinarasaya karaos mulajari angrasa wani muruhing diri rasa mangsa ngrumangsani ning jalmangi lokaca jarweh awis rinagom caing carita bejo wis kagelar aning madaning pagelaran ya Gusatria mriksani pagelaran inggih Purwa Surya Candra ndarum yang kartika wis nurba ketrating kawasa sahari alatri Angetri bawana perwatek entuk sila gilur kemanti tempat dadi wetanganing dina sasi warsi windu kang sarta wabat Adung lantang karta mangkarta ya sira membuntu capating rebyak dada padhang ing kutu-kutu lang katuga burung-burung yewang buruntu dada benanonton bewicalan padang tarangan sinari sanggewang renang ngarsa murbawani jagat muga jagat wetan duk munggup-munggup Munggengal kan bukarabang menengangal amur gag saya dilat-dilat bumi. Oh. Saya tangu sumur besanggawang ngareko katos semeblakanan ngiri ngabang ismu jenal. Kabur bawan sinari sanjemang basonto, tanam tokaton ijo royo-royo. Amanggu gunung, ingkang biru, moyo-moyo. Pujo ing gunung kinemolan gendanu kasir ing para bancana lenggat lembut ngantuk kaya gunung Pakuta Mega tan wetawis dangu seleng kawulutase tilawarsa ngupaya buka karep tegal sawayi anglo sira tatan ana pedhoti sinambi sendonan sesindenan mikul garulu kuni anggiring raja kayane sawen ana pirembagan samara wangi Sanggiwang rako sanyoto ing saya inggil wis katon melok sinari jagat ing papal lur kidul tan kulon Sinaring jagat kang sabda trobol tujar bol kuwung para dewi mangget tatan wonten ing ngamadane kuwunge Praja negari Ngastina ya negari Gajahhoya ya ngeliman penawi sinebut Praja negari Guru Janggala Alpan jari karo pambukaning kondo syarat ring mangke krana negari Ngastina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasaban toya benawi trambe ing samudra binang langkul ketan mepagut bogating pangal kapanto urut ing Cakrawala waneh-waneh cakrek ing wawisik saweneh kineping jurang corong kinepung sirup susun peksi awet menyewang sarang buwung wonten ugi pasiran tersasana jembarake bekaning pasir gemelaring garis pinggir tanam tuwa grembeyu ngruyo-ruyo karang gedri royo-royon kalopo bumi subur pasidan pawur satengati nandur tangkar tumangkar kawriyan dadi gunung-gunung bebanjengan angrangsang langit lenggak-lenggok lambai to mijil saking sendang-sendang bening tirtani ilene winara para planu trampi waduk benentung-bentung kinaryu ngeleni sawah Menjawang pataganan Narakisma Bokang pangwing tali basan tatatung Tumisat cengkenggeng selo sedaya tinandura kang merakapi pantiwa Bathari Sri Angler pasabinan nyayaruk misari kang pinangka pratiwi Pategal engko boleh jingkar mbiyudungan yang baik nganti kaya manggon wit-witane Polo kependem, polo kesimpar, polo kumandung, sadaya tan kuciwa jinawi tukulan kang mawe kesarasaning diri. Ingon-ingon raja kaya ide iwen sansaya ngrembug lamun siang aglar ing manggunan. Lamun wanci sarap surya samya bali mring kandange sowang-sowang.
ana kang ngimbangi gunung anggung rusa ngerstaru runtung murun ratu merah sate dadi huruk-hurukaning lingkungan langkung-langkung lamonta tinaliti sampun samya samet aning sesanggeman saben tebi saking tindasan saya sinansaya wada winodananing mumat sinamatan daya dinayat sawiji cis mapan jati nujejiban kang minuji temama wujud manunggaling cipta rasa karasa ambabar karya kenging binasake negari ngaske nolakya semono lagya mancik marang jaman kono panjang munjung pasir pawukira jinawi gembah paripah kartata turta raharja dasana guru kang gedhe bari padang jagate dur kukusé turta kuncarane turta ketaku suring manca paja lah santa waru wasana pernai dewi-dewi lamun kethek arane pragusa buta arane para ceka dewa wisik lamun nang indra wenang jejuluk Sang Maha Prabu Duryudana ya Sang Nata Prabu Jakawitana ya Prabu Jayapitana ya Prabu Suyudana ya Sang Gendari Suta ya Sang Dastarastra Siwi ya Sang Tripamangsa ya Sang Kurawendra ya jejuluk Sang Prabu Gandharya Sang Nata Arsa leganing madaning dampar keprabon binayang bayang sanjane Wurhabsara Hapsari kawis ngal manggung ketanggung Jaka paloro-loro yayara ping samudeng kedaratan tatan mantra-mantra sepanting Bathara yayat dipaning kasugiyan Sang Hyang Bathara Kuwira Ngejawantah binayang bayang sanjane Wurhabsara Hapsari miwah sanjane para kadang anung-anung tetunggiling para janegari ngesti lenggeng sami ngaglam bergagaya yang prayit nanggewa Bung Sinta dagang caket dana mangarsa murung kono dalem raja negari Ngastina papatih negari ing Gajahhoya Sang Nindya Mantri Rekyana Mantiharya Sengguni ing Plasa Jenar ya Sang Rekyana Patiharya Suman ya kasih Sang Raden Durgantalpati Sang Rekyana Patiharya Sengguni mangeraken belenggahipun tamu agung nalindring manduru Sang Prabu Baladewa datan kanton pujaganing Praja Negari Ngastina ing minangka pengayom nenggih pandhita ing saka lima peparap Sang Tapa Begawan Durna ya Sang Resi Kumbayana ya Sang Baratlaja Putra Bung pamungkasing pasiban katon Wiswanira Satring Tirta Tinalang Sang Raden Harya Kartamarma mula jangga para kawula ingkang samya gandeng pasisiran jejel Arya larapat papat bibit prasasat atopan denggul tatan pasela labet sekathahing marasi benjawi amlutak gendera reronteng umbul-umbul kekidira ngendan uyayi monting bangsa labu payung megar menti jamur barat ing bangsa rendeng tumbay ngarap kaya jahit ing araning bangsa katiga prandaning ketungal tidem jindem madaning pasewakan negari ing Gajahhoya nadyan kudungan datan nono ing ngobah samirana kidatan wonten ing lampah kapiyarsa nguling pradonga miwah pangling waranggana sigra murwani pangandikan dada kumangling wijiling pangandika Sang Prabu Duryudana ingkang dereng kawedharing lisan
Hyang Sukmana pangadili nuwi. Ana sasmintan ingsun jagat wasisaning Bathara. Dun mangke paman Pati Arya Singgundi. Paman Pati Arya Sumban, paman Pati Mrasa Jenar. Ayo ndadekaken pengenira si paman Pati Arya Singgundi. Wondene jeneng para ingsun bijana ngarsaning manira. Paman Pati Arya Singgundi. Kawula ana ninggih nggih. Kepareng paduka miji dhumateng wiswanipun ingkang bapa ing kepatihan Dewaji Sesembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada Prapting Delahan. Anak Prabu Jaka Pitana, anak Prabu Duryudana. Ing jawi sanget kwatosing manah Pindaran Salamba pinanjur ing alun-alun. Kumitra caruk maras manahipun ingkang pamaning kepatihan nggih. Nanging sareng kula caket wonten ngajengan paduka Gusti kula Sang Notangger Prabu Duryudana. Arosing manah kula pindhane kadya siniram tirta wahyu swindu. Tebih saking raos kemarasan Dewaji kula nyadhung dawuh kawula ana ninggi. Paman Pati Arya Singgundi iki katiparan kang ingsun percaya minangka dadi batal wakil ingsun. Marata diaki Pranata tata rakite kamarajan negara Ngastina. Aturna marang panjenengan ingsun samendhangu jeneng kanthi kang karempit. Paman Pati Arya Singgundi. Menawi paduka ndangu bab tata rakite kamarajan negari ing Gajahhoya. Kula kinten sadaya datan badhe damel kuciwaning manah paduka. Juryatanipun sang para kawula tasih samya manunggal tetunggalan dados tunggal. Wonten ngarsa paduka Gusti kula Sang Nata. Mandhapipun dumateng para adik prajuritan ingkang boten kendhat nggenya tansah gegladen olah kridaning kaparang. Pramila sawanci-wanci praja paduka katempuh ing marang muka tartentu boten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Duryudana. Ingkang abdi kepatihan remuk asawurna putung semangga kabandhemna nggih anak Prabu. Kawula ana ninggi. Gawe marem ndas ingsun teka jangkep kang dadi aturira. Paman Pati Arya Singgundi ora liwat pakaran kang utama tindakna selawase urip. Paman Pati Arya Singgundi. Menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu kula mboten badhe suwala. Namung dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Angger Prabu Duryudana. Anak Prabu Jaka Pitana. Walat menapa ingkang badhe dumawah lan dosa menapa ingkang badhe kula sandhak wonten kula wantun nampi sampayipun tiyang sepuh. Nanging ewa semanten gandeng ingkang dados nalendra mriku ingkang putra lajeng Paman Arya Singgundi ingkang minangka batal wakil kula. Paripaksa sampayipun Paman Arya Singgundi kula tampi dawah sami-sami. Paman Arya boten langkung mukya kaprayogakna tuwin kaskecaken lenggahipun Paman Arya Singgundi wonten praja negari Ngastina. Paman Pati Arya Sumban sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang pamaning kepatihan nggih kawula nuwun. Durwangi Bapa Durna, Bapa Penemban Kumbayana, sesembahan kula ing saka 5 Bapa Penemban. Sarawipun Bapa Penemban Durna mugi mangke karaharjan piwangkeng putra ngaturaken pambagya raja mugi kunjuka wonten karsa paduka Bapa Penemban Durna ing saka 5 Bapa Penemban Kumbayana. Lole kentas waruk gembal manyar-manyar duk neng dungkul wana alas. Dadi wana alas dadi wana. Oh, tali wesi jenenge rantai wong wedok metu bengi jenenge Lole anak Prabu Jaka Pitana. Kepareng paduka Angger Prabu Duryudana miji dumateng wiswanipun ingkang bapa ing saka 5 nggih. Oh, sampun kepareng wilujeng sowan kula tebih saking rubeda. Sinaken nomering karaharjan tuwin karahayon. Pambagya raja sampun ingkang bapa tampi kunjuk nersanipun ingkang bapa ing saka 5. Mboten langkung kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Angger Prabu Jaka Pitana, anak Angger Ngastina. Sampun kula tampi damel bumbung dasing manahipun ingkang putra Ngastina. Mboten langkung kaprayogakna lega Bapa Penemban Durna. Kula naknan. Sampun mboten kirang prayogi nggih anak Prabu. Apa dene Sira Dimas Kartomarma kadangipun Kakang
padha kanthi raja sak pratamu satane padha tatanem barisan para wadya boling padha gantung sibu aja no nganti padha saur manuk jenenge Senetya babarake tinanem Brahma wigatining pasewakan Dimas Kartomarmo bau nuk niki Dewarji sesembahan kula pengayoman kula trimadya padha prating delahan Gusti kula Sang Rata Kanjeng Koko Prabu Duryudana menawi sampun paduka dawaken tartantu kula boten badhe swala namung boten langgung dereng lan sak sampunipun parang kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhapa wedha paduka Gusti kula Sang Dewarji Koko Prabu Duryudana siadhi atur bekti ana kersanipun Kakang ora liwat pangestu iso wae Tampanono Kartomarmo sampun sanget anggen kawula pundi ndadosna jimat paripe Paramaesta paduka badhe kula cancang bojang peni dumawing wijang keting perdaya saestu dadosaken cahya nercahya daging rah kajiwandan sinuwun nunduk niki Nur mangke Koko Prabu Baladewa Sarawa paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa ingkang rayipun Joko Pitana ngaturaken asung pasegan monokrami mugi kunjuk wonten karsa paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura Koko Prabu Balarama ya jagat pangestu karo wayahu Bathara jagat Patindra Jala dewaku walatala Yayi Prabu Kasinggihan Yayi menapa ingkang sampun paduka dawaken sak mangke miji dumateng piswaripun ingkang karo Kang Mandura bayo bombong sanget tuwin mongkok manahipun ingkang karo Kang Mandura wondene kula awis-awis katimbalan sawonten para senegari Istana sak mangke kula saged caket lan kula saged sapet jagung marang ngarsa paduka Yayi Prabu Duryudana Yayi boten langkung padha mangesta wasung pasegan monokrami sampun ingkang raka tampi damel bombong tias manahipun ingkang raka ing Mandura boten langkung kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjung wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Duryudana Yayi Prabu sampun saged damel bombong tias manahipun Koko Prabu para ingkang sampun dados dawuh paduka badhe kula candhi asta kekalih amwahana dateng gesangipun kang rayipun Joko Pitana boten langkung kaprayogan margaipun sampun boten kirang prayogi Yayi sowan kula anggen kula ngadhep wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Duryudana durmagi paman dari sengguni kula wonten timbalan estunipun damel kaget dumateng sagya para pinisepuh Koko Prabu Baladewa kidatan kantun wonten dawuh menapa Yayi sewu lepat para ingkang sampun kula tindakaken lan kula lampahi kula diageng pangaksami karana kula ngawontenaken pasewakan inggih benek lanata inggih sampun Koko Prabu Baladewa ya jagat pangestu kawayu Bathara jagat Yayi nuwun sewu gandeng samangke ingkang kula Kang Mandura sampun kapiji sowan kula sampun katimbalaning gawring datul praja negari Ngastina pramila gandeng ingkang matet nalindra praja negari Gajahya mriku namung paduka Yayi Prabu Duryudana pramila ingkang gadhah wenang njenengipun dumateng kawontenan praja negari Gajahya inggih namung paduka Yayi Prabu Duryudana mekaten pramila samangke purba asisa kula kapasrahaken wonten ngarsa paduka ingkang raka namung sendika dawuh sartanipun kula namung badhe nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda tama dawuh pangandika paduka Yayi Prabu Duryudana matur sembah nuwun Koko Prabu wonten timbalan estunipun anggenipun ingkang rayi ngawontenaken pasewakan tumunten ngrawuhaken dumateng paduka Kanjeng Koko Prabu sayekti kula namung badhe nyuwun pewajar lan kula nyuwun pepadhang dateng menapa ingkang dados gegembalaning raos manahipun ingkang rayipun Joko Pitana kados pundi kula nampi nawala saking kadang kula para Pandhawa surasaning nawala para Pandhawa badhe amurwakani anggenipun badhe mbangun candhi Saptarengga kamangka nuwun sewu ingkang putra pun Joko Pitana utawi ingkang rayipun Duryudana menika ugi tumpun andarbeni dumateng candhi Saptarengga amargi kula inggih darah Barata kula inggih turas Barata
kamangka inggih pancer jaler tur dawah inggih sepuh. Pramila lajeng keping menapa? Samangke kula dereng gadah musik dereng kayuhan arsa bangun candhi Saptarengga. Malah para Pandhawa sampun ngrumiyin. Menapa menika mboten nama damel kuciwaning manah tumrap kula. Pramila samangke anggen kula nyuwun arawipun Koko Prabu Baladewa namung badhe kula suwuni dawuh babagan anggenipun para Pandhawa. Menapa para Pandhawa anggenipun gadhah gegayuhan badhe dipun duwa supados boten siyos kelampah. Menapa para Sata Kurawa utaminipun Kang Rayipun Jaka Witana Kendel Kewala menapa malah samangke sak biyantu dumateng prawa ingkang dados lekasipun para Pandhawa anggenipun badhe bangun candhi Saptarengga. Awit nuwun sewu kula ugi badhe nyuwun pepajar dawuh dhateng Padu Kanjeng Koko Prabu. Awit saking para Pandhawa ingkang tansah angucik dumateng Prabu ingkang Rayi Ngastina. Koko Prabu, ya jagat pangestu rayu Bathara jagat Patendra Jaladewaku. Yayi Prabu, wonten timbalan. Nuwun mangke. Menawi Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana amiji tuwin nandangu nyuwun aturipun Kang Raka ing Mandura. Babagan para Pandhawa anggenipun nggadahi lekas tun gegayuhan pengin bangun Candhi Saptarengga nuwun sewu. Blaka suta kemawon kula mboten nggadahi raos mbansindhe mbansilatan. Menawi para Pandhawa kula mbansindhe para Sata Kurawa kula mbansilatan mriku babar pisan mboten wonten mboten thukul salebeting manahipun ingkang Raka ing Mandura. Ananging menawi sakmangke Paduka Yayi Prabu Duryudana nyuwun nika pamrayogi teges Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana nyuwun dawuh wonten kesanipun Kang Raka ing Mandura. Menapa Pandhawa badhe dipun duwa menapa mendel kemawon menapa malah para Pandhawa dipun sengguyung. Yayi, menawi pamaryoganipun ingkang Raka ing Mandura sakmangke para Pandhawa anggenipun badhe kepengin bangun Candhi Saptarengga mriku dipun paringi sak biyantu. Teges para Pandhawa dipun sengguyung mboten namung nyengkuyung bab ragat lair nanging ugi nyengkuyung bab ragat batos. Nanging wis semanten menawi Paduka Yayi Prabu Duryudana awrat tuwin kawratan ngrawuhi lekasipun para Pandhawa anggenipun badhe bangun Candhi Saptarengga sakmangke mboten sisah ketayalan rawuh wonten ing Candhi Saptarengga ngrawuhi dumateng kasipun para Pandhawa sakmangke supados Paduka Yayi Prabu Duryudana utusan dhateng wakil Paduka. Nanging nuwun sewu aturipun Kang Raka ingkang kados mekaten wong mboten kok nrenggalangi sedyanipun para Pandhawa. Pangintenipun Pandhawa sampun nampi menawi namung utusan Kewala. Pangintenipun mugi dados margi karukunan Pandhawa lan Kurawa perkawis mboten tentrem mboten saking kalih para Pandhawa. Nanging tentrem lan mbotenipun Kurawa kaliyan para Pandhawa menika namung gumantung dhateng pun kadang-kadang kula para Sata Kurawa ingkang tinemu sepuh. Pramila monggo anggenipun badhe nggulung dumateng lekasipun para Pandhawa kula sumanggaken. Ingkang prayogi ingkang tetela aturipun Kang Raka kados mekaten niku kula wau. Yayi, matur sembah nuwun Koko Prabu. Ayi dawuh sami-sami. Lajeng kula nyuwun pamrayogi dhateng Bapa Nubanturna. Bapa Nuban, kula wonten dawuh nggih. Kados pundi mitra Paduka anggen kula badhe nggagapi dumateng kawontenipun para Pandhawa nipun gadhah kekayuhan kepengin bangun Candhi Saptarengga. Oh, nuwun sewu. Kula kinten menawi babagan kawontenanipun para Pandhawa menika anggenipun nggadahi lekas nggadahi kegayuhan inggih menika kepengin miwiti mbangun Candhi Saptarengga. Rengga. Rengga menapa rengga? Rengga. Bangun Candhi Saptarengga. Oh nggih, bangun Candhi Saptarengga. Menika kula kinten mboten sisah dipun penggalih lho nggih, mboten sisah dipun penggalih. Nanging ingkang dipun penggalih dening Paduka Anak Prabu Jaka Pitana menika kedah gayuh dumateng katentremaning manah. Lair lan batos kawontenan wonten Raja Negari Ngastina. Panjenengan menika inggih kedah gayuh katentreman lair lan batos sarana mejahi dumateng pun para Pandhawa. Lha nipun kados pundi? Merga nuwun sewu. Kala wau Paduka Yayi Prabu Duryudana paring dawuh
anak Prabu Jaka Pitana paring pangandikan bilih dereng tentrem raos sing manah dereng tentrem raos sing pikir menawi para Pandhawa tasih ngucik dumateng kawontenan negari Ngastina. Ha iki. Pramila pamanggih kula angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring menawi badhe mejahi dumateng pun para Pandhawa. Menawi sakmangke saged mejahi inggih menika ingkang dados karingkianipun para Pandhawa. Karingkian menika mboten kok dados pengapesan nanging menawi para Pandhawa dipun tilar saking kalih perkawis menika para Pandhawa badhe ringkih badhe mejahi dumateng pun para Pandhawa menika gampil saestu. Lajeng menawa perkawis menawi menika dipun icalaken dados sarana ringkih Pandhawa. Iya. Senananipun gampil. Senananipun gampil. Ingkang pertama utawa ingkang sepisan menawi Pandhawa badhe dipun damel ringkih kedah mejahi dumateng pujangganing negari Ngamarta inggih menika Ratu Ndarawati Ireng Cemani ingkang jejuluk pun Prabu Sri Bathara Kresna. Menika lajeng ingkang angka kalih menawi badhe damel kucemas maring Pandhawa damel nglumpruk manahipun para Pandhawa kedah mejahi dumateng pun Kakang Semar Badranaya. Pramila sakmangke menawi badhe damel sarana pati ing kadang-kadang paduka pun para Pandhawa mboten sisah menggalih ingkang werna-werna mboten sisah menggalih sakmangke badhe nyengkuyung dumateng lekasipun para Pandhawa anggenipun badhe mbangun Candhi Saptaringga Candhi Saptaringga menika sakmangke para Pandhawa dipun giri gudha kemawon dipun giri godha Sarananipun sakmangke supados paduka anak Prabu Duryudana utusan dhateng serayaning negari Ngastina inggih anak murid kula ingkang samangke sampun mapan wonten Kertapan Sukalima nggih. Ya jagat pangesungkara Bawadurna. Kula wonten dawuh. Kula kinten kula mathuk kelawan para iki sampun paduka dawuhaken. Jalaran pengangkah kula menika kula namung kepengin besok apa bisa nyumurupi pejahi para Pandhawa. Oh, ladalah. Menawi mengatakan paduka anak Prabu Jaka Pitana sarujuk kalian menapa ingkang dados pamanggipun ingkang Bapa ing Sukalima. Sarujuk. Sabage benjang menapa anggenipun badhe utusan dumateng Nalendra Tetulukan utawi siswa saking paduka Bawa Bandurna. Benjang menapa anggenipun badhe damel sarana mejahi dumateng pun Koko Prabu Kresna kalian pun Semar Badranaya. Samangke kula kinten boten badhe kelampah lekasipun para Pandhawa pun badhe bangun Candhi Saptaringga menawi menungso loro menika sampun sirna margalayu. Yayi Prabu mangke riyin. Ayo jagat mangestu kala ayu Bathara Jagat Patendra Jlodiwangi. Nuwun sewu Yai. Rakanteng Mandura Sumulatur. Munggel pangandikan paduka Yai Prabu Duryudana. Kados pundi Prabu Mandura? Bayirin. Sekawit paduka Yai Prabu Duryudana menika paring dawuh lan nyuwun aturipun Kang Raka Mandura kula dipun suwuni pewajar. Dipun suwuni supados paring atur nentremaken penggalih paduka Yai Prabu Duryudana. Sakmangke paduka Yai Prabu Duryudana sampun saged nampi dumateng menapa ingkang dados aturipun ingkang Raka Mandura. Nanging nuwun sewu sareng sakmangke nyuwun pamanggih pamrayogi dhateng pun Bapa Bandurna ingkang nuwun sewu menika nadyanto tiyang sepuh nadyanto Bapa Bandurna menika pujangga pujangganing para Sata Kurawa nadyanto Bapa Bandurna menika derajating Brahmana nanging nuwun sewu watekanipun ugi tansah tartentu njlomprongaken dhateng pun para kadang-kadang kula para Sata Kurawa. Sakmangke kula sampun marem sakmangke kula pun mongkok nek paduka Yai Prabu Duryudana nampi menawa ingkang dados aturipun ingkang Raka kula nyuwun supados sabiyantu dhumateng kasipun para Pandhawa. Nanging kula kinten paduka Yai Prabu Duryudana sajak malih tingalipun sareng nampi pangandikanipun wong tuwa sing ora mikir tembe mburine. Kula kinten paningaling paduka Yai Prabu Duryudana kaya-kaya diwalik ngibarate nyumurupi kamulyaning batin
karo kamulyaning lair, luwih milih kamulyaning lair. Nuwun sewu Yai. Nuwun sewu. Menawi ngaten kula rumangsa ingkang raka ing Mandura gadhahi rasa pangrasa bila anggen kula mapan wonten para senegari Ngastina menika mboten wonten ginanipun. Ingkang mengaten kula aturi mrayogaken lenggahipun Yayi Prabu Duryudana ingkang raka nyuwun pamit kula wangsul wonten para senegari Mandura Yayi. Jagat Pangestu-Kara Pamanarya Wonten dawuh kados pundi? Menawi kantoripun sampun kados mekaten Koko Prabu Maladuka. Nuwun sewu nggih. Kula kinten inggih perkawis ingkang lumrah. Menawi ingkang Raka Mandura menika duka. Jalaran nuwun sewu. Pancen estu pamrayoganipun anak Prabu Baladewa menika sae lan prayogi. Jernyatanipun anak Prabu Baladewa paring dawuh bilih saenipun anak Prabu Duryudana sak biyantu dhumateng pun lekasipun para Pandhawa. Ah, menika kula matuk. Nggih. Nanging sareng sak mangke paduka anak Prabu Duryudana nyuwun pamrayogi dhateng Kakang Durna. Kamangka Kakang Durna dalu niki nggih medal. Medal namanipun? Inggih medal ngendikane, medal pamrayogane. Nggih medal sanese barang. Hus. Ora sageleme dhewe sampean Dipatih. Nyatane sampean disuwuni pamrayoga sampean ya iso merantasi. Oh. Nuwun sewu, nuwun sewu. Senajan anak Prabu Baladewa menika dados pengayomipun para Sata Kurawa, nanging Kurawa menika dados murid kula. Ya ngaten nggih. Dadi apike kaya ngapa ature wong liya. Tetapi saya kalah karo ature Begawan Durna. Nggih Kakang Durna nggih. Kula ki jan percaya karo sampeyan niki nek kon blithuk uwang, nek kon ngajak-ajaki wong njlomprongke wong liya ki kaya le gampang. Gampang. Angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Ya jagat Pangestu-Kara Pamanarya. Kula wonten dawuh. Kula kok malah gadhahi raos Subriya. Subriya kados pundi? Subriya kados pundi, Ger? Sampun ngantos sak mangke. Mangke gegek anggenipun Koko Prabu Baladewa mingset saking kedhaton negari Ngastina. Mriku mboten kuntur dhateng negari Mandura, nanging sak mangke malah badhe sowan wonten negari Ndrawati. Lho. Sowan teng negari Ndrawati liripun kados pundi? Awit nuwun sewu. Samangke Bapa Durna ngrasani tuwin ngucik dhumateng asmanipun arayinipun Koko Prabu Baladewa. Inggihipun Koko Prabu Ndrawati, inggihipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kuwatos sing manah kula. Menawi ngantos sak mangke Koko Prabu Baladewa boten kuntur dhateng negari Mandura, nanging malah sowan dhateng negari Ndrawati. Malah sak mangke kula nampi tukanipun Koko Prabu Ndrawati. Kawontenan kula sak mangke badhe tumpes. Sampun ngantos. Sampun ngantos perkawis menika dipun penggalih. Awit nuwun sewu. Baladewa niku nek krungu jenenge adine dirasani dening wong liya menika nuwun sewu. Ora kok gek nesu dhewe, ora kok ditandangi dhewe. Ning mesti nuwun sewu. Ora maju perang dhewe, ora mbelani dhewe ning mesti dikandhake karo adine. Merga dheweke rumangsa sing dirasani adine, sing merantasi karya ya kudu adine. Menika ratu ingkang boten nggadahi wibawa menika kados Prabu Baladewa menika.
Ora sampean kok iso matur nek ratu sing ora duweni wibawa iki anak Prabu Baladewa. Lho, cobi to. Teng lakon Wahyu Trimanggala nika. Nalikane anak Prabu Baladewa dipun suwuni pamrayogi, nanging pamrayoganipun boten dipun gugu kaliyan anak Prabu Duryudana. Nggih. Ning anak Prabu Duryudana langkung percaya dhateng atur kula, lan atur kula sak mangke ugi marayogaken bilih Kresna kedah dipun pejahi. Nggih. Baladewa ora kok duka. Yayi nuwun sewu, menawi ngaten caranipun mboten sah mengsah nata Ndrawati nang mengsah ingkang Raka ing Mandura. Baladewa ora mboten matur ngaten nek mboten. Nggih. Ning mesti Prabu Baladewa matur. Yayi nuwun sewu. Mari perkawis kados mekaten kula aturi marayogakaken. Perkawis menika kula kandhake dumateng kadang kula ing Ndrawati. Lah menika ora teges Ratu Mandura menika ratu ingkang cepu. Cepu niku napa? Kandhaan. Ning perkara apa-apa mesti kandhake ning adine, ora gelem ngrambungi dhewe. Sampun. Perkawis Koko Prabu Baladewa mboten sah dipun menggalih. Inggih. Nanging kagem jagi kawontenanipun Kang Putra Duryudana samangke para Satukurawa kinen melapat titahipun Koko Prabu Baladewa Ngestaken dawuh. Bathara Wonten dawuh. samangke paduka paring dawuh bilih paduka nggadhahi nalendra mewitran utawi siswa saking pertapan saka lima. Inggih. Mbok kula aturi sakmangke nglarapaken sawanipun wonten Paraja negari Ngastina. Depate wonten dawuh. Jeluk anak muridku kae. Karo bapakne kae. Oh ngaten. Nggih. Ken kok nyuwanke mrene. Nuwun sewu kula nek mboten nampa dawuh anak Prabu Duryudana kula mboten wantun. Paman Mati Haryo Sengkuni sak mangke katimbalono sawanipun Nalendra Memitran. Oh inggih ngestaken. Jagat Pangesungkara Paman Haryo Kula wonten dawuh. menapa menika pawongan samangke dados rayaning Kurawa. Inggih mbok menawi. Nalikanipun kula titik wonten ing paseban kula wau kula suwune priksa sinten sing murite Durna. Lah wong loro niku ngacung. Ngeten ya. Nggih. Lah monggo dipun dangu. Bawadurna Wonten dawuh. menapa inggih menika memitran paduka. Inggih leser, anu leres. Leres inggih menika. Samangke kula aturi dangu. Nurwangi perban. Menika Brahmana kaliyan Nalendra Nurwangi. Menawi samangke kestu waring dawuh dhateng Kang Adi Ngastina. Paduka menika saking pundi sinten peparap lan jujuranipun? Ya jagat pangestu kala wayahu Bathara jagat mastuna mesti dameski aring bawana langgeng. Sinuwun Prabu Duryudana. Yen to Sang Prabu ndangu kelawan panjenengan ingsun ya aku. Ya iki pandhita klayang kabur kanginan kendhang kebaraten. Ya aku Begawan Wisakarna. Paduka Sang Pirandita Penemban Wisakarna. Ya pancen kepara nyata.
Lajeng ingkang wingking mriku nalin terus saking pundi? Iya Nun. Nun amin pasang kalimat labe terbina ing loduni dumawing tawang tawang sinuwun. Menawi watu kandhang dumateng praptanipun Kang Abdi. Awon tanpa warni kula wingking saking negaring Trambulan Jagat. Kula pun Prabu Sakra Sangkara. Prabu Sakra Sangkara. Iya Nun. Ana pernah apa kelawan sang peneban Wisakarna? Kaleres kula anak mbarep. Atmaja mbarep. Nggih, sendika. Sendika menapa? Leres. Leres ingkang dados pati paduka kula Atmaja pambayon saking Rama Peneban Wisakarna. Lajeng samangke agen kula nglarapaken dhumateng para petandira sang Pinandhita Peneban Wisakarna. Namung luhane dhateng menapa ingkang dados dipun pangandikanipun Prabu Durna. Iya. Sang Prabu duwe sedya apa? Sak mengko Wisakarna ingkang keduga. Sagu sartane bisa minangkan inggih. Nuwun sewu. Kula mriko pengin mateni, pengin mejahi dhumateng para kadang kula para Pandhawa. Kamangka mumpung kawontenanipun para Pandhawa nembe cedrek. Sakmangke kula suwun supados sang penemban Wisakarna nelikung mejahi dhumateng pun Prabu Kresna kaliyan Kyai Semar Badranaya. Peneban. Iya jagat pangestu kara. Ora sandadak sira sang Prabu Duryudana duweni rasa sumelang. Yen to pancen kuwi sing dadi kekarepanmu, sinuwun aku mengko ing keduga saguh ngaturke kewandane para Pandhawa. Estu. Iya. Lair lan batin. Yen to nganti gagar wigar apa sing tak aturake, seksenana janggaku ingkang dadi jole. Matur nuwun. Lajeng pinjang rupa anggenipun badhe bidal mejahi dhumateng pun para Pandhawa. Ora ketang sambung abot cala lintang. Sartane ora ngenteni sleming Sang Hyang Anaka sak mengko aku bakal ngaturake kewandane para Pandhawa. Matur nuwun. Malah yen mangkono aku njaluk pamit wektu dina iki ora kanthi gantaran 3 dina. Aku bakal bali ngaturke ndase Pandhawa, tak aturke ngersane anak Prabu Duryudana.
Panggawa Durna. Kula wonten dawuh, Ger. Saestu kula marem. Nggih. Marem bab menapa? Babagan anggen paduka gadhe sabiyantu dhateng lekasipun Kang putra ing ngestiyakipun badhe mejahi dhumateng pun para Pandhawa. Oh, loleh. Iki mesti kemawon mekaten, Ger. Ing pengangkah bapa ingkang bapa ing Saka Lima menika namung kepengin nayogyane mujudaken menapa ingkang dados jangka jangkaning paduka anak Prabu Duryudana. Dumunten Paman Harya. Kula wonten dawuh. Samangke nuli kula dawuhi supados nglempahaken barisaning para Sata Kurawa kinarya mlapat tindakipun Koko Prabu Baladewa lan ugi ngrumajangi dhateng tindakipun Bapa Penemban Wisakarna sartanipun Yayi Prabu Sakara Sangkara. Inggih ngestaken dawuh. Dumunten sakmangke kula nyuwun pamit madal wasilan. Ngatos-atos sampun kados dene lari alit Kartomarma. Kula wonten dawuh sinuwun. Para dadi ibu para kang padha sibuk ingsun kundur kedaton. Nun ngestaken dawuh kepareng kula nyuwun pamit madal wasilan. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Kadangipun Kakang Kartomarma kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gatining mananggilan. Arsa Sang Rata kundur kedaton jeluk saking Damparcana kinabit gamparan gading. Kadheraken sangjaning Paramban Jedi manggung ketanggung Jaka Paloro-loro. Ingkang samya ngambil pacaring keprabon kawisdangan saking Mandura tindaknya Sang Sri Naranata. Tindahira Sang Prabu Duryudana tansah areruntungan. Yes.